Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin shahibi syafa'ah wa ala alihi wa sahbihil kiramil bararah. Wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi syurah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wonten pangarsanipun sedaya ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Ustad, Ibu Ustadzah, Bapak Imam Masjid, Bapak Imam Mushola, sedaya kaula hormati, kaula takzimi. Wonten pangarsanipun Bapak Kepala Desa saha sedaya stafipun, Bapak Kadus, sedaya kemawon kaula hormati. Wonten pangarsanipun panitia pengaosan Maulid, wonten pangarsanipun para sesepuh, para tokoh masyarakat ingkang sedaya kawula hormati. Panjenengan sedaya hadirin hadirat jamaah pengaosan Maulid ingkang sedaya kawula mulyakaken. Panjenengan sedaya kawula dongaaken mugi estu dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Sepindah monggo sesarengan kita nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Kados ngendikanipun Gusti Allah, la ing syakartum la azidannakum, sinten sing gelem syukur nikmate mesti ditambah kathah. Sithik-sithike syukur niku kedahe kersa maos tahmid napa tahlil. Tahmid nggih. Pramila monggo nikmat ingkang luar biasa menika kita syukuri sesarengan biqauli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi bakda niki panjenengan sedaya estu nikmatipun tambah kuatah. Sing waune kagungan kendaraan setunggal ngerti-ngerti kagungan kalih. Sing waune kagungan gelang setunggal ngertos-ngertos dados kalih. Sing kagungan sawah setunggal dados kalih. Sing kagungan bojo setunggal dados mboten nggih, dados tambah gemati. Kok moro-moro kalih. Sing lanang-lanang sing seneng nek atane niku. Semoga-moga kebak saking rahmat lan nikmatipun Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Masya Allah, mugi-mugi wasilah tahmid tambah nikmat, wasilah sholawat pikantuk syafaat. Butuh napa mboten Pak Bu syafaati Kanjeng Nabi? Betahaken nggih, wong kula panjenengan sedaya mboten betah kalih siksana ning kinten-kinten sampun pantes dados ahli swarga napa dereng. Mila kula panjenengan butuhake pitulunge alias syafaate Kanjeng Nabi. Mugi-mugi teng wulan Maulid niki dipun niati ngegungke dina lahire Kanjeng Nabi, kula panjenengan estu pikantuk syafaatipun. Kados ngendikanipun Kanjeng Nabi wonten teng salah setunggalipun hadis, man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa sing ngegungke dina lahirku bakal entuk syafaatku sesuk ning dina kiamat. Insyaallah luar biasa. Kula panjenengan sakniki sing do umpamane sugih bondo, sing do duwe mobil, duwe duit pirang-pirang. Sesuk nek mangsane kula panjenengan kok pun tekan titi wancine, tekan kentong dawa seda, kira-kira duwite melu dikubur napa mboten?
Nuwun sewu niki dipateni mawon kipase Mas kula kabur niki suwe-suwe. Lah wong ning ngarepe persis wus ngoten lho Bu. Durung lah gek mulai suwe-suwe garing untune Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Besok teng dina kele sakniki ngoten. Wah niki masyaallah ana degan, ana pokari, aqua, larutan cap kaki. Oh, kaki 4. Cap kaki 3 niki membantu menyegarkan badan. Besok dhewe nek pun tenggene akhirat nek wis ning dina kiamat kira-kira awak dhewe iso sangu banyu napa mboten? Aja sombong alah wong duwe tok kok duwe sumur dhewe sesuk nek mati gawani sak gentong. Melu dikubur kanggo napa mboten? Alah luweh sing penting saiki ra semang pengajian pokok golek duit tak tumpuk sesuk nek mati sangu duit nek ngelak tuku banyu. Saged napa mboten? Ampun bayangke teng akhirat enten sing dodolan banyu. Mboten enten mosok ning akhirat ana sing aku pokari mijon ngono kuwi. Gak ono. Dadi arep sangu duit mboten kanggo. Lah terus carane pripun awak dhewe ming ngarep-arep syafaate Kanjeng. Mulane habduka sofil mubarot wirduna yauman nusyuri. Sesuk dhewe ming ngarep-arep telaga haud telagane Nabi Muhammad sing nek awak dhewe mimik sepisan ra bakal ngelak tekan mbuh kapan wae. Oh, mulane dhewe ming ngarep-arep syafaate Kanjeng Nabi ndarani po. Mulane sholawat dibaan nek teng mriki enten dibak berjanjian wonten niku napa mboten? Simtuduror enten napa dibaan berjanjian. Wah niku luar biasa. Nggih. Niku memang isinya adalah riwayat sejarahe Kanjeng Nabi. Supaya dhewe dadi menungso akhir zaman iso nderek tindak lampahe Kanjeng. Keranten kula panjenengan dipun dawuhi Gusti Allah kandha nyonto Kanjeng Nabi sing dadi uswatun hasanah. Tapi sakbadane Kanjeng Nabi sedo awak dhewe arep nyonto kepiye wong dhewe weruh wae ora. Tujokno kok ana sejarahe, ana riwayate dalam bentuk kitab-kitab termasuk dibak lan berjanji. Ming wae kadang awak dhewe apal umpamane ya Rasulullah salamun ya Rafi Asya عطفتي جيرة العالمين يا أولي الجود والكرم يا أولي الجود والكرم Shallu ala Nabi Muhammad. Jos tenan niki napa niki napa? Al azam. Azam itu azam ki saka bahasa Arab azam memang bertekad kuat. Jadi ada kebulatan tekad, ada yang bulat yaitu tekad. Ya. Keranten nopo azam, oh, tekadnya bulat. Oh, krungu sing bulat-bulat kok mang do mrengis kaya dililing ah. Loh, dadine begitu kene ya Rasulullah langsung ditutuk jembren ngono Bu. Oh meneh sing tukang nyekel terbang, teng mriki napa jenenge Mas? Terbang. Bu, panjenengan duwe putri jek perawan kok disenengi tukang terbang daturke Bu. Ya. Lah iya. Mantap, gak ono sing wani ganggu. Biasane nutuki terbang ono sing ganggu pisan langsung dikaplok ngono.
Tangannya pun kapalan kabeh nggih Kang. Masya Allah. Tapi niki hadroh. Hadroh itu artinya menghadirkan. Menghadirkan sinten ngarep-arep hadire Kanjeng. Oh iya mulane maruhaban ketubrak-ketubring ngono. Mulane nek anake perawan kok dipek ana sing ganggu, wah, tabui niku pipine, Bu. Nggih. Masya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki meng guyonan tok. Wau ngaose dugi napa? Mulane aja sok do nyepelekke. Alah ngaji wis tahu. Nyatane menungso niku panggonane lali. Berkali-kali saya bilang selalu ketu kaji kecemplung kali. Nembe mireng ngaji yo langsung. Iya. Mulane awak dhewe aja sok nyepelekke. Ngaji niku dawuhe Kanjeng pikantuk ngelmu agamane Gusti kagem sangungi pikantuk bonus long. Ayo alhamdulillah. Nggih. Ganjaran kalih duit remen apane? Oh, remen ganjaran. Moro-moro ditimbali Pak Bupati. Gek doteng mriki niki. Kon kondur ajeng dibangunke daleme. Milih kondur napa tetep teng mriki? Ajarene milih ganjaran mau ya. Malah gas banter kok piye. Nek umpamane udan prahara gek watuk pilek. Ora mangkat ngaji selimutan nang opo ora mangkat masuk. Wis selimutan ana telepon saka Pak Lurah entuk BLT 900.000 ora kena wakilke. Berarti milih anu bondo napa ganjaran jenenge? Nek umpamane tenggen longsongane panjenengan niku ana dite 200.000. Kira-kira sementen iki ya ke umpama. Ampun goleki lho, Bu. Niku kinten-kinten sing mangkat tambah sithik napa tambah kathah? Njuk kira-kira do golek duit po ganjaran? Lah kuwi lah menungso. Mulane nek wong Jawa jarene bisaha rumangsa aja rumangsa. Wong kula tanglet ngeten. Besok kuwi kadang-kadang kula nek teng pengawasan nate kula tanglet ngeten. Besok kuwi ning akhirat nek ana wong sugih karo wong melarat arep mlebu swarga iso dhisik sing melarat kaceke 500 taun. Mergane sing sugih sing ngenteni di landrat bandane. Njuk kula tanglet karo jamaah, pengen mlebu swarga cepet napa suwe? Do jawabe berarti milih sugih napa melarat jawabe. Angel menungso niku tak pikir-pikir. Kanjeng Nabi niku mikirke umate niku mumet. Kok ono modelan umatku kaya ngono ki, kaya wong citakan Sawangarga salaman ngono. Mulane kula panjenengan bener-bener kudu sing jenenge mangkat ngaji pikantuk ngelmu nggo ngandelke iman teng sakjroning ati. Wong kadang awak dhewe wis rumangsa iman, wis rumangsa butuh ganjaran wae jebule ganjaran karo duit isih milih. Berarti akhirat karo donya isih abot. Lah iya, makane niku. Oh, ngono kok ya Masya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ditimbali Pak Camat, kudu kon mangkat saiki. Mergane arep oleh bantuan sepeda motor. Umpama niki. Kinten-kinten kudu mangkat sakniki jawabe keh riyen napa nggih? Begitu musola al-falah niki adzan hayya ala sholah timbali Gusti Allah jawabe keh riyen napa nggih? Iya. Lah iya niku lho menungso Masya Allah Gusti. Mau jarene pengen mlebu swarga cepet ning sugih ya carane priye? Berarti bandane dinggo tak dongake sugih bondo sugih ati. Sugih bondo sregep sedekah. Ben mlebu swarga lewat babu sedekah.
Babu sedekah enten nek babu cetil bedidil gak ono, Bu. Nggih. Mboten enten ahli swarga kok pelit medhit niku mboten enten. Jenengan sedekah remen napa mboten? Remen. Enteng napa mboten? Pelit napa mboten? Mboten. Nek tenggene tas ana duit atusan 10 jejer karo duit 20.000 siji ana kotak sing lebokke pira? Berarti pelit napa mboten? Mau pelit napa mboten? Mboten sakniki pelit napa mboten? Pelit jare putri-putri niku, Pak. Bojone sapa niku, Pak Nijan? Bingungi wae bojone Pak Tarno jare. Ngawur. Masya Allah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Mulane awak dhewe niku kabeh masyaallah maulid ngeten iki ngiling-eling dina lahire Kanjeng Nabi do dibaan, do berjanjian isinya adalah riwayat sejarah hidupnya Kanjeng Nabi. Sing damel sinten, Bu? Jenengan sok ndibaan? Sing damel kitab ndibak niku sinten? Ngapunten kok jujur tenan ibu-ibu mriki ya. Asmanipun Syekh Wajihuddin Abdurrahman bin Ali bin Muhammad bin Umar Ad-Dibai. Mulane kitabe di asmani Maulid Diba. Sinten niku Syekh Abdurrahman? Asmanipun aslinya Syekh Abdurrahman, tapi asring dipanggil Imam Wajihuddin Abdurrahman. Wajihuddin itu adalah nama terhormat kanggo wong sing duweni ngilmu agama. Jadi niku nama lakop cara teng mriki paraban. Preso paraban. Ana wong lemu parabane gembrot. Ana wong parabane si mancung. Mandeng ketemu kok pesek, jebul sing mancung wetenge padane niku nggih. Lho Wajihuddin karena apa? Dia adalah orang terkemuka dalam ilmu agama. Nah, niku Imam Abdurrahman. Lah Imam Abdurrahman niku ndamel kitab ndibak niku mboten sembarangan. Imam Abdurrahman ngendika ngeten kados wau ya Rasulullah salamun alaik wahai utusan Allah mugi keselamatan kagem panjenengan Rasul kan ngoten nggih. Dadi kula panjenengan niku nek umpamane ndibak niku mboten sing dilagu-lagu ngoten niku biasane mboten gampang apal. Tiang niku luwih gampang ngapalke lagu tinimbang ngapalke sejarah tanpa lagu. Nggih, contoh misal panjenengan tenggene al hadis enten al hadisul awal enten al hadisus tsani. Al hadisus tsani sok kerep maos isine napa al hadisus tsani? Supe toh? Tapi nek wau ya Rasulullah langsung nyambung salamun. Nah, karena dilagokke dadine apal. Nggih napa nggih? Niku isine sejarahe Kanjeng Nabi makane njuk nganggo lagu. Ya Rofi Asyani Wadaroji, oh ternyata sing jenenge Nabi Muhammad niku ngendikanipun Syekh Abdurrahman, Nabi Muhammad niku wong sing berbudi luhur dan bermartabat tinggi. Berbudi luhur aliase akhlakul karimah, adabe sae, mboten walaupun dia tidak hanya kepala desa, tidak hanya pemimpin negara, tapi dia adalah pemimpin seluruh umat akhir zaman. Wis jelas-jelas kekasih Gusti Allah, jelas swargane Gusti Allah. Tapi Nabi Muhammad niku mboten sombong. Mulane awak dhewe apa meneh sing kaya awak dhewe iki gak duwe apa-apa. Kadang-kadang kresek bekas ning sayur wae dilempit dopeni sapa ngerti sok kanggo meneh. Iki napa mboten? Lah iya napa sing ajeng disombongke? Ayu iya umur 17. Nek angkane wis diwalek 71, kelakon sing plisketan ora mengrok ning sak raine plisket kabeh. Nggih napa mboten? Lah nggih, mulane dadi wong niku sing syukur, mlaku yo alhamdulillah isih iso mlaku. Duwe sepeda motor kok liyane ndek mobil gak apa-apa, alhamdulillah timbang mlaku saiki wis duwe sepeda dadi penak. Tapi wong nek mboten syukur mlaku halah-halah kok yo mang mlaku. Seumpamane duwe PCX ngono kae lho. Kan. Apa Nmax ngono kene kok bit wae kok wis mocat macet.
Engko duwe Nmax, duwe PCX, bareng ana Pajero, alah Pajero kene awet biyen mek panas njaba jero. Duwe Pajero Alphard lewat, Masya Allah nyawang Alphard kene awet biyen meng gek iso tekan Alphard TK. Rasane niku ngongsro. Wong duwe duit 10 juta karo wong duwe duit 1 miliar. Durung tentu uripe niku luwih seneng sing dedet 1 miliar. Percaya napa mboten? Nek miturut panjenengan ana wong dikeki duit 1 miliar, ditawani ning mall tumbas emas karo ditawani mangkat ngaji, kira-kira milih melayu teng pundi? Tumbas emas nggih. Melayu tumbas emas jarine. Berarti sing do teng mall niku oke wong sugih napa pas-pasan? Sing sugih. Nek sing mangkat ngaji sugih niku kan iso sugih ati, sugih ganjaran. Sugih bondo ora sugih ganjaran gawe apa? Leres napa mboten? Oh, mulane tak dongake sugih bondo ya sugih ganjaran. Sening pokok menek sugih bondo. Masya Allah. Kula panjenengan ana duwite 10 juta, ming 10 juta. Tanggane 1 miliar. Tapi kok gak iso syukur. Mas yo duit 1 miliar lek nglakoni urip ngongsro, mergane nopo? Rasane jek melarat. Mergane sugih bondo ning melarat atine. Sugih bondo ning ora sugih ati. Dadi lek nglakoni ngongsro jek rasane kurang terus. Oh, mikir ngangsur barang jarene, Bu. Cicil-cicil ngasih mecicil jare yo. Tapi wong duit-duit 10 juta. Nek deknen kok gelem syukur, rasane ayem tentrem. Kan ngoten. Dadi wong niku syukur. Ana wong lanang duwe bojo wayu, sholihah, gemati, ora syukur, yo tetep isih mata ke Lah iya, jare pengen bojo sing sholihah ning senengane mbukai HP goleki sing sholihot. Nggih. Heeh, Masya Allah. Jare malah ana sing meni ngene, Dik. Aku ki pengen ndek bojo kaya kowe lho. Kutilang kurus tinggi langsing gak kaya bojoku mbodi ombotur gedhi. Wong lanang wis ndek bojo cek ngechat WA wong wedok liya ngono kuwi enten. Enten apa mboten? Bojone sholihah kok malah milih wewe gombel. Ya, nggih ngono. Nek wong wedok sing genah di WA ngono kuwi, ya mesti ora respon. Tapi nek wong wedok sing ora genah, oh iya po Mas. Ya wis nek memang seneng karo aku ketemu yo. Bahaya niku. Tapi nek wong sing genah, wong wedok sing genah, ya ben to Mas, bojomu ora ayu gak popo, nek bojomu ayu gak gelem karo sampean. Kok iso Dik? Lho sampean yo elek. Ya. Ana wong wedok duwe bojo. Wah, duwe bojo tapi rasane bojone aku ki kok sing kandel uduk dompete mek kandel wetenge karo brengose. Delok wong liya kepengin apa meneh senengane mbukai YouTube anane nontoni drakor karo dracin. Melaku kesandung kucing lewat kucinge sing seneni. Padahal deknen sing ngalamun bayangke bojone dadi CEO. Nganti kegawa ngimpi sing lanang dadi CEO Batu Giyok. Bareng tangi-tangi, wah sing lanang gek ngorok. Digugah-gugah, Mas, ora nek arep ngaku CEO Batu Giyok aku wis siap, Mas, jare. Ditamatke jare nek CEO ke janjane sing kandel dompete, sing resik raine. Iki bojoku kok sing kandel wetenge sing resik dompete. Marai njuk dadi ora konsentrasi. Mergane sok bandingke rezekine dhewe dibandingke rezekine wong liya. Oh Nabi Muhammad niku luar biasa. Adabnya luar biasa. Selalu rendah hati. Makanya tenggene berjanji wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Nabi Muhammad itu tawadu, rendah hati dan juga pemalu niku Kanjeng Nabi. Pernah
suatu waktu Kanjeng Nabi mbenake napa niku? Kiswah ting Ka'bah. Begitu naik kan ngageme napa niki jubah. Oh kenging angin, jubahe radek nyingkap. Ketok betise niku Kanjeng Nabi terus langsung mandap isin. Niku Kanjeng Nabi ketok betise isin mandap. Wong jaman sakniki jo meneh lanang, wedok, Bu. Kadang-kadang ya kudungan. Ning lek nganggo kaos ki diplenet-plenet nganti kaya arep jeblok gununge Masya Allah. Ngono kok sing lanang kok weruh kok kon ya bener kadang ki lesane astagfirullah ning mripate ora kedhe blas. Yo dadi aja ming nyalahke mripate wong lanang tok. Ning awak dhewe wong wedok ya do sing jaga awak. Leres napa mboten? Engko nek ana suatu kejadian sing tidak mengenakkan, kadang-kadang masyarakat nyalahke sing wedok. Oh, dadi wong wedok kok gatel. Cara kula ngeten, cara nek pancen gatel ya ben salahe sing lanang kok mangukurke. Ora salahe sing gatel tok sing gatel karo sing ngukur padha-padha salah. Al azam sing lanang-lanang dong guyang-guyu. Mbah iki mbayangke apa, Bu? Shallu ala Nabi Muhammad. Terus tenggene kitab tiba, tenggene kitab-kitab Simtuduror, kitab-kitab rawi, kitab-kitab sejarah Kanjeng Nabi kula panjenengan saged sinau. Mboten ngawur dadi Syekh Abdurrahman iso ngarang kitab-kitab sejarah Kanjeng Nabi itu beliau karena memang ulama agung sing apal nganti tekan 100.000 hadis beserta sanatnya. Dadi mboten ngawur lek ngarang kitab niku ngalamun ning Gunung Kawi kono ke mboten. Syekh Abdurrahman niku daleme teng pundi? Syekh Abdurrahman niku daleme teng cedake Tanah Haram. Makane kan nahnu jironum bidzal haramil ihsani wal ayo nahnu min qaumin wabihi min khaufihim wabihi min khaufihim niku ngendikane Syekh Abdurrahman nahnu jironum bidal harami ka awak dhewe iki kami sing ngarang kitab Dibak iki adalah tangga ning tanah haram. Jadi ngertos sejarah Kanjeng Nabi memang tanggane ngoten lho. Mboten ngawur nahnu min qaumin bisa kanu awak dhewe iki saka kaum sing uripe ning kono kuwi tetangganan karo Kanjeng Nabi. Mulane ngerti lek Kanjeng Nabi niku bermurah hati, penuh kasih. Kanjeng Nabi niku atfata ya jiratal alami ya uhilal judi wal karomi. Kanjeng Nabi niku nek karo tanggane niku lek mimpin dengan penuh kasih, sayang. Mulane ngaku nek umate Kanjeng Nabi karo tanggane kudu kasih sayang tapi mboten sayang karo bojone tanggane mboten lho nggih. Maksude kasih sayang niku njaga muga-muga sing dhateng mriki pikantuk ilmu yang bermanfaat. Ilmu manfaat niku ilmu sing diamalke. Nek kula matur silaturahim bakto niki silaturahim mugi panjenengan sedaya tambah sae. Itu contoh ilmu yang bermanfaat. Ngaji terus diterangno silaturahim ning mandang mulih nek karo bojone karo tanggane prengat, prengut, pendelak, pelira, jegodal. Ya percuma. Kaya pitik notol bojo mripate mendelik lambene. Iya. Percuma lek ngono. Wong Kanjeng Nabi lho karo tanggane penuh kasih sayang. Kanjeng Nabi niku nalikane badhe hijrah nek teng tanah Thaif mawon disambiti karo wong-wong tanah Thaif nganti medal getihe. Nganti malaikat sik jaga gunung iku ora
Mentolo lek semerep Kanjeng Nabi terus badhe ngembrokke gunung ben wong-wong sing do nyambiti kuwi do ketungkep karo gunung. Tapi Kanjeng Nabi ngendikane, aku ora kepengin wong iku mau mati, tapi aku kepengin wong iku mau akhire pikantuk hidayah lan nderek dawuhe Gusti. Mulane panjenengan kok ana tangga sing angel. Kadang kan enten tangga sing angel. Dijak apik plirak-plirik, dijak sedekah ndelik kan ngoten. Wong nek tuku HP